Kendalu sugeng pepanggihan keluarga Senjangir Karisma ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Surut ingkang mapanggih wonten ing desa Sidarjo Simpang Kralik Kecamatan Sukabumi Kabupaten Lampung Timur.
sebane poro sentono projo insa juni balipani sintut nekang kepala misteri wonton ing balipani natan anamanto poro sekar kegaton wonton ing brojama mangkoh candani poro ingkang sampun kepala dari misteri ing palinatan negu inti nombor yaya meronci sekar kegaton. Tinggal bener toro, kapapak poron berpak cak baris, baris. Eh.
sabar sulit. We'll be right back.
Oke. Matur nuwun. Ji. Pasnya dawu ka Mas. Hati-hati Cimanggoro mboten sisip ngopok ngendika panjenengan dalem menika kula Cimangloko rayi panjenengan tapinan terhadap ini siro tumindak sokong kepadanya yang diin gue jaman tama Cimanggoro suan kula Sakawelokoro mboten langkung kula nyawasak Gelung soko, mugi mugi sakit datang sakit cemuat. Bagus. Apa? Penjari soko siapa? Le. Di dalam. Winantu rahajo teki selamat saat kamu impamati. Tak pernah lugu sedang terpinang. Hatiku, aduh, hatiku kan tak tersenani saben wengi, saben dino. Wah, modele. Tahu ketimbalan kula sinten? Podo winantu rahajo.
Agus Toto. Anjir, mangis tak kentalo. Hati kukang sawi, kang jones, kang. Do, hati kudo. Jawab, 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 Gusti. Yo. Bodoh amat. Masuk. Ini gini cahayu adikku Sunda Trisnani. Ji. Bodoh selamat saat kamu benar agak enggar. Ji. Satu. Kali saya sapi. Lanjut. Tengah-tengah. Tengah-tengah. Aturakan sembah. Bangga tinggi kecil. Tak kembali. Terus ngotong itu buatan iya. Aja cepat-cepat tambang. Tak keparaki lu gosin kantis totong dok. Ji. Kulo tampi tangan kulo kakale mugi-mugi jadi cincemat kulo. Iya, iya, iya. Gusti. Aduh. Oke. Hei Ji, ambil tuh mudah bagi orang yang ngelak-ngelak. Tuntak-tuntak. Tong tak tong, tong tong, tong tak tong, tong tong, tong tak tong, tong tak tong. Jangan ini, kesini nari dulu, lato lato, lato lato. Ayo tak kembali, dulu. Kadang tukang sawi ji. Lo tahu kang mas semua waktu mengguing, pakaian sendal tu rakyat marah engkapan kini. Dan ini saat dari pulau matur enggan ganti terwocok kali panjangan pulau nyuwun aku di pangapun. Aku rapatkan itu orang semua waktu semua rapatkan. Wah ini betul. Angin dalam pulau ke pasar memandu itu enggan itu tulah impas tu. Buatkan engkang badeng ni warakan penggalih batu. Mimpin sekatan borok ing majurit gua jama menikah sekatan sampung sayik-sayik koproy mau menawi menikah menawi wanten para muka saking lintu negari bading risak sampulun dulu ono ing gua jama gua jama panjenengan ampun mandap saking panggane panjenengan jadi cekap tumatang jimang loko jadi jimang
Wadawo alam sanggon ning katentreman ing bumi ucapang hamuk suwo nanggil menikah mataraki anggon njogo keselamatan ing jama menikah panjenengan ampun watos kamat semang orang mau menawi ngendika kula lepat alih panjenengan dalem niku cimangloko or cimangloko watun narwati jonggo aduh matur panuwun dinten iki sungkem sumpah kula malah asikan sikaya menika tandha tulus lan batin kula kaliyan gusti kanthi rega kasinggan abang sakakaing prajurit tak kepareng akil tak kanthi toto salaran apa bakal ngenake wis dadi ning rembang kabeh aku tempargake kentoko marang sing ono sebok ing kasebane aku bakal ngenake wis dadi ning rembang iki lan iki ambung siap ingkang ati suci kelas aku ingkang wis gati lan iki salaran sira nitih tulung gosok ing tempatan nanti kok ing bojo menika sayang sanget kacangku kabeh supaya paring pangipun pegal ing kerajaan menika kula sarujuk kemawon sarujuk kama sarujuk pinter kowe pinter sekolah ngape paring mas wali iki lho ngaripan lakune tak kepareng cilku cekak kasih tenan dong jadi kabeh jauh kula ing kepraksan ini kabeh kudu sekesep sing tak kepareng aku paling sekarang nunggu kanggo jambu ning saya karo kajeng kabeh mas kalau Candra ora ana lho kan mas kalau Candra kira ana sing nyali waktu turu ana sak jeneng wanita noleh sak wene noleh sendang kabeh Sangkeng petir, ngawe-ngawe aku. Menikah pundi. Kalau condro, sombong ing kraton kediri. Menikah katresnane panjenengan dalem. Tari rapi, apa belum tak pek rapi yono? Menikah sambung. Waton ora jawa bondo. Mas, hari gaji. Mas, pergunakan poin pergunakan mas. Kalau kiraan di candor, kiraan apa yang sing ono katang pergunakan dalam kang mas. Mas, baik pergunakan. Baik.
Oh, yeah.
Ini butakan panjangan dalam kadang ku kabeh menika wonten ing dua jamang kadang kadang panjangan piyambak Jemangkara kula dawuh aku nate sumpah prasetya para putri ing kediri Jemangkara lan iki waton aku ora oleh bebarengan karo tapat di kalu tentu timbok kakat timbok kuti jagat Damas Jemangkara Pasang panjenengan pesta lair tulis sing batin. Pesta lair kemakan yang batin marang Sekarta Cikayu Condro Kilon. Kang Mas Jemangkara. Yen panjenengan badhe gayuh kahanan ing Kalu Condro Kilon ya Sekarta Ci. Kula bungah, kula badhe ndombani panjenengan kalo. Menika kula sagah kang becik tinoko kanggo jumangkah tumuju Kediri. Nantos makasian Kula padhe temuju wonten ing Kediri Kula kahanane Kalu Condro Kilon Majulet Derekno aku Yo tambah pangestu menika Kang Mas